Mung gedene rasa tresnaku pengen sesandingan karo kowe Jombrang. Cilik ngono lah nekat kok erang Bandung. Mergo sing iki gampang arek tusuk ya. Ora kowe. Loro jogrange Bandung bondo saya lemes. Nuwun para pamirsa. Jombrang apa Bandung? Jebul sawangen waspadakno kabeh prajurit ing Montor Segara kabeh padha wis gugur. Akeh sing padha mati ana sing urip, akeh sing padha keplayu. Pratandane negaramu Montor Segara wis lakon ndak bedah. Mula ayo Jombrang sliramu ndak boyong ning pengging tak aturke Kanjeng Rama kowe ndak dadekke garwa sisihku Jombrang. Bandung Sing kepiye Jombrang? yen tak sawan tak kira sing jenenge Bandung ke gedhe dhuwur. Tibake mung sakmono aku ora wedi karo kowe Bandung. Jombrang Iya Bandung. aja kok sawang yen Bandung kuwi gone gedhe dhuwuring raga. Jagat wis nyekseni yen Bandung kuwi sing sekti kondang kaluka sak jagat ora ana sing nandingi Bandung. Mula ya aja atos atimu, wengekno lilak ning atimu. Ayo tak boyong ning pengging dadi bojoku, Brang. Kok dhisik Bandung? Sing kepiye? Aku isih lara ati mergo apa Bandung? Para kawulaku kabeh entek mati saka tanganku, kadangku tuwa uga mati saka tanganmu. Gur keri aku dhewe. Yen ngono kowe sing ora bisa gaito, kowe sing ora iso menggalih kanthi weninge ati Jombrang. Aku tenggo mentala perjaya kadangmu mergo belani ratu Gustimu sing tumindak angkara Jombrang. Ya mung ketang gedene rasa tresnaku marang kabeh para kawulamu, tinangisan sakjroning atiku sing siji, mbaka siji. Kawulamu diaturke kanggo daharan ratu Gustimu sing ora jamak lumrahe wong menungsa kok mangan daging menungsa. Beda ambok kaya niru lek pijan kae yen mangan daging menungsa kuwi ora dipangan tenanan. Bandung. Sing kepiye Saiki ngene wae. Iki ora ana sapa-sapa, anane mung aku karo panjenengan Bandung. Lah terus karepmu kepiye Jombrang? Ambok aku kok pateni sisan ngono nyapa? Jombrang Nggak tak weni, paten ana sisan apa? yen aku gelem merjaya kowe iki ora ketang abot-abot kaya omah bangsa negaraku. Mung gedene rasa tresnaku pengen sesandingan karo kowe Jombrang. Cilik ngono lah nekat kok erang Bandung. Mergo sing iki gampang arek tusuk ya. Ora kowe. Ayo manut aja antos atimu Jombrang. Saiki ngene Kang Mas. Oleh apa Kang Mas? Urip mung keri aku dhewe ora ana kadangku tuwa wis mati. Lah terus karepmu Mula ngene Kang Mas. Aku gelem mbok boyong. Nanging Nanging aku gawe candi ya Mas. Sing cacahe 1000.
panyuwunmu jembrang. Candhi Sewu sing mbok jaluk suwi kudu dadi. Bandung kuwi dudu wong cepete. Bandung kuwi dudu wong aceplik. Trahingku sumur besing wadu digdaya sekti mandraguna. Aku rawani nek pijan. Nek dhewe karo Ratna najan to anak sewu sing ngidati iki aku rawani aku gedane dosa iki. Dan kaya mengkono sing dadi panyuwunmu jombrang ya mungkin tang gedhe rasa tresnaku ya entenono sesyukur nganti gagat tinjang padang rahina Candhi Sewu sing mbok jaluk bakal tak aturke mula coba sawangan kae jombrang Candhi Sewu. Kali wis katon padang sumunar bantan wetan mratandani wis ngancik rahina kae Candhi Sewu sing mbok jaluk wiwit sisih kulon nganti teko sisih wetan kae wis gendhong sewu ora ngandel ora percaya coba hitungan dhewe jembrang Kang sing kepiye pian panjenengan iso kaya ngono. Nanging Kang Mas, sejatine mono kala wau saeto. Mulai Kang Mas nyipta jare genep sewu nanging nyatane ora genep. Wong 50 ae ora genep kok nganti 1000 to Kang Mas. Jumbrang. Aku nek ngono kuwi aku terno mulai aku kaya ngono saiki Bandung wis weruh. Bandung wis ngerti culikane atimu ning sejatine kowe nolak Bandung Prono alus. ana kok Sing dina wingi aku mbok kon njupuk wujuding trompong sakjroning sumur. Kowe nguntapke para wadya balamu mbok kon ngebrong aku kabeh tekane mati. Ning ora ngerti yen Bandung kuwi wong sekti jombrang urip isih ana ning ngarepmu. Sepisan iki kowe njaluk Candhi Sewu seweng sing kudu dadi ning nyatane kowe isih paeko karo Bandung. Yen sejatine gagat tinjang kuwi mung tukal gawemu. Kowe ngepyake kabeh para kawula ning sak kiwa tening juruk, nglumpuke damen, nglumpuke tebon, nglumpuke blarek pon mbok warungan ben ketok esuk. Kabeh para hansip mbok telpon kon kotekan ben ketok nek wayah esuk. Mula saiki aku ngerti batin jroning atimu. Yen kowe kukuh hatimu, Candhi Sewu sing suwi kudu dadi ning nyatane kurang siji mergo kuwi pokal gawemu. Sakseni bumi langit candhi kurang siji genep ae kowe jombrang. Kalau kita sekali nganjek-nganjek noprak itu masih cilik kayak nangis jaluk gede-gedean rasanya. Jombrang iki selamat dari patung. Iki jane ning ajar MC kate esuk kok dadi ramet kakat ki nyamuk. Oh jombrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran was padano prajuritmu kalah perang mula kowe diwani apa yang jaga pengen kowe
son kudut karo orang bokal yen aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah perang mula kowe wanita boyongan Yeah.